mbok mis aku men kedua tok iki. Watuk gak metu riake, watuk dahak. Aku mas niku sampe ngecupno sego aku tapi di WA tonggoku wis mulai drala wis tekan cobaan pemirsa. Ora cobaan malah wis tekan kapuane. Kan gue TPG ini kan TPG ini busune kapuan, orangnya kapuan. Aku gugup ya wes cepat aku mburi ora pawai pira wene enggak yo kuwi tapi kan dur pas dur berase kan sing pesertane nek aku ngomong coba ndelok tok kene nek sok mbene nek arep do di ngajikno kene kene yo ono kapuane dhewe kene ono kene lurus RT 4 RT 4 per 5 ya mereka sepiro ngono sebelah lor kono pemirsa sing pernah ngadakno pengajian kuwi sapu jagat kuwi ngundang sapu jagat kuwi ya kuwi juga nang angkot kuwi ya ono tergantung arep ning ndi silakan aku ki yo lali apa jenenge oh iya yo wis wis kemburu wis sarapan ae ngono pokoke aku ki tak atur pemirsa nek aku sarapane ben tuku dadi sego ngono ku stoke tak rongi ben gak bosen pemirsa aku kebiasaan kene Jepun ora masalah saiki ngonten ora masalah kuwi aku sebelum aku duwe konten aku mau kenal Mas Anto aku nek sarapan mesti ngono kuwi nangguri lara padha. Oh, sepenting acarane ben bar sik. Wong loro ae aku gak bingung pemirsa. Terus juga sepentingnya aku rumah tangga iki bojoku, guys. Bojoku ngijini ya wis. Seperti rumah tanggaku nek kene wis tanggung jawab wong lanang iki izin-izine karo wong lanang. Apa-apa karo wong lanang, rembon karo wong lanang yo koyo winane kae iki kursi meja. Kuwi nek Mas Santo gak ngizini aku gak wani, guys. Wah. Soal iki omah iki kan yo tanggung jawab Mas Santo. Aku cuma wakil nek ana apa-apa ning kene. Kaya kuwi ngono. Kaya soal marek-marek lah pokoknya. Kuwi gak anu iki. Dispenser anune selange iki mlebu menjero nek urung entek ya ora iso dijupuk pemirsa aku wis pusing aku ora iso tak benakno. Ya wis nek nganu apa? Yang sok ngene spin. Alhamdulillah winginane kae. Meja kome kena. Diresik raos kena terus tak gon-gone Pak Jupon. Ini kuwi tak sida ya ora apa-apa. Misale ora kena ya tak diakali sik kok karo mlaku. Nek aku nek ya alhamdulillah. Meja kome iku barang primer pemirsa. Gak iso diganggu gugat kaya entak wae bobok yo tuku ya alhamdulillah ya nang saiki wong sak ora dinggone iki yo omah iki kudu ono peradotane nek cuma ngewes tok iki piye iku penting. Ini aku ditawani kursi duduk misal 300 jadi aku mau nggawa 150 tolas juga njaba sik ana dingklek pengin iki perabotan nek sing golek kaya iki sing nyukupi wong siji iki tetep mikir sik pemirsa nyalangi dhisik terus juga wis duwe anak gede juga tetep memprioritaskan anak dhisik nek aku ngono guys yo nek luwih lagi pengen tuku apa kok tuku klambi pernah disana pemirsa tuku klambi tetep klambi ki nggo dhuwit ya Mbak klambi nggo ngonten ya gantian aku nek klambi ngonten piro pemirsa 20.000 15.000
20.000, 15.000, 22.000. Ya tunggu gelang sarana omah. Aku tek nang omah terus memang seneng kaos kulot atau celana kain iku wis ciri khasku ket biyen mula ket jamane urung aja kira kenal Mas Santo, urung aja kira urip nek kene iki terang klambiku ngene iki. Karena nyamanku ngene iki nek tiwas aku pakai baju liya di sarana pemirsa misale makasih yo berarti perhatian karo aku. Cuk meneh aku gak nyaman kesane iki ketoke wagu. Jadi sepenting iki sopan ngono ae lah. Angger ora udo ngono nek ngonten, kena pelanggaran gua. Ngono pemirsa, aku bukan masalah aku berprinsip enggak. Berprinsip ya apa ya? Sebenarnya tidak gak nyolong, gak kriminal itu jenenge ora masalah. Nuruti omongane wong iki gak apa? Gak ono bare ya. Sampai kiamat apa penilaian wong gak ono bare. Rasa menungso Nabi Muhammad ke dinilai marek-marek jaman biyen yo. Apa meneh aku biasa sing dosane yo akeh. Aku yang mikir sebanyak cukno wis duwe sambel, duwe lawah, duwe anakku. Wis santai aku. Iya, Dik Mang lah. Aku nek ngoten metu yo ngono ku, guys. Nek ana acara apa-apa tak abadino aku tukang ngonten yo ngonten lek ngono. Nek aku bakul ya aku seneng pasar. Bakul ki yo dana modal, guys. Mantan ki yo padha modal. Sapa dene sing megawe ping rugi kan yo ora. Modal sakmene yo dicakno sik, lak ngono lho. Ora masalah pelit, ora masalah nganu. Pelit karo memperinci segala sesuatunya iki yo beda. Wis bae tak jarno ngene sik sementara kok yen duwe rezeki iki tak ganti ngono lho pemirsa. Dadi iki tak pindah nang ngarep. Ya trene drisik yo sing ngene iki wong jenenge bambu. Beda nek kursi sudut. Kursi sudut kan apik, diresiki gampang anu, resik. Aku mikir sik resik biasa. Mbok-mbok iki nek pas ana bonus metu ya alhamdulillah. Nang acara buah ya buah. Ayo dikon mendarat wis ngono wis umume apa yang terjadi keseharianku ya wis ngene iki, guys. Gak ana sing tak kurangi, gak ana sing tak tutupi kecuali lagi berdua mbek bojo ya ora. Bojo nang kamar ya saru. Wis tau tenang aku ngerti ndi sing apik ndi sing bener. Ngene omongan ngene sik kadang salah, apa meneh omongan sing nyalahno wong mah tambah salah meneh ya wis. Konsekuensine guys ya. Mbak omong ae lan ora omong ae piye ngoten. Wis. Niki yo penting ketoke resik-resik ae niki yo bagiku yo penting bagi mbok-mbok di Indonesia iki yo penting notori bumbu lambang piro ini sing 11.000 nek bawang putih nek bawang merah ya antara 8.000 9.000. Oh cukup banget keimangan glek. Wis pemirsa ya tak tutup dulu kontenku ya ki mang bar delok kirap hari santri. Sebenarnya hari santri itu kemarin cuma kan kan yuk latihan sik gladi bersih sik bocah-bocah disiapno sapa ae sing melok-melok kan ngono gak cuma sekedar apa cuma sekedar ngono latihan dhisik guys. Niku senenge mbok nek mau bocah sing celuk-celuk terus sing dadah seneng niku seneng misale syuting mau ya kepethuk tonggoku ya ana sing ngulang ngaji niku. Terima kasih. Ya muga-muga ae kedepane generasi-generasi canom-nom ya ibaratnya taat karo agama ya agamane masing-masing sesuai kepercayaane masing-masing. Karena Indonesia iki yo banyak berbagai agama, saling toleransi, saling ngajeni, jangan sampai saling menghujat ya. Ya misalnya di dunia iki ada baik, ada jelek, cuma setidaknya kita bagian dari salah satu orang yang baik. Tuh. Generasi nom iki kudu dikai contoh sing apik, guys. Ojo berkata-kata kasar, ngekei contoh kata-kata kasar. Maksudnya iki dalam arti yang komen nah ngono. Ya. Pote kata-kata kasar sing keterlaluan nah disudo. Nek balik nang awake dhewe, guys. Tak bolan-baleni. Terima kasih. Pokoknya aja lali lek mau sampai program masuk tak berkoleh ki mang yo ndelok. Mumpung yo pas ibaratnya yang mendik nang pasar yo dikandani tonggoku
delok. Tetap semangat. Ojo lali lek kamu apa Mas Gopar, Mas Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.